Oh karo wonge tak bayangke ngono. Saiki wis ora enek wujude ya kaya kowe kuwi ngono mbiyen. Oh alah lha. Iki cek nom kowe wonge wis arep. Wis tuwek. Ya nduk ya. Saben din langgam sik ya. Nggih, ya. Diaturke monggo. Saben dina ngelamun jroning sepi samun omong tansah katulung wewayanganmu doni mas wong ayu linalitan bisa lali saya matur suwun nggih Bu Reje sakmenika niki acaranipun menapa ta? Oh iki bersih desa, Nduk. Bersih desa. Bersih desa. Nggih sakmenika sowan dateng desa pundi? Ngiri. Ngiri nggih. Nah, Kecamatan Karangawen. Kecamatan Karangawen. Nderek Demak. Nggih. Kowe wis sekali-sekali ya sapa-sapa Jawa Tengah aja mung Jawa Timur. Lah nggih lah mboten dicakno dos pundi? Ya, gampang kok. Ya. Nggih. Tak nggo apa aku urip ki tak nggo apa tak nyenengke wong-wong iki kanca-kancaku gitu nyambut gawe. Kula pengen mendoakan Pak Dalang. Iya. Boleh nggih? Ya. Nggih mugi-mugi warga masyarakat Karanggawen nggih. Ngiri. Oh nggih ngiri, pangapunten. Ngiri Karangawen. Nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Ngiri Karangawen pinaringan panjang yuswa sedayanipun. Amin. Mirah sandang pangane. Amin. Ya. Terus napa Pak Dalang? Ya. Pokoknya sehat-sehat sedayanipun. Amin. Tambah jaya guyub rukun. Amin. Tepuk tangan ya. Terus pripun iki Pak Dalang? Ya nembangon lho. Anu nganggo bawa. Diaturke karo iki dukuh ngiri desane iki ya Karangawen, kecamatane ya Karangawen. Nggih. Dadi kecamatan karo desa kuwi padha. Sami nggih. Ya. Derek Kabupaten Demak. Lah nggih. Lah wayang kuwi jedule saka Demak. Demak. Lah niku Ya. sejarahnya dos pundi to? Piye sejarah iki lho, wayang sak kotak iki lho. Ini asline sing jedule saka Demak para wali songo sing gawe. Nek Yayi Demak ora wayangan kuwi ya ro banget sing urip ngono. Lah nggih, leres ngoten niku. Ya, mergo jedule pertama kali saka Demak ora kok saka Boyolali ki ora. Iya. Nggih samenika masyarakatipun nggih antusias lho nggih. Nggih. Tasik jamiah menten dereng ngantuk to nggih Bapak Ibu? Derek. Dereng lah nggih, kuwata sangat. Wah, oke to penontonnya. Lah nggih to jenengan madhep to? Wah, aku ki ora wani madhep nyang mburi ki mergo aku ki pekewo ngono lho, rupane ki elek. Rupane bagus tak pamer-pamerke nyang mburi. Dan jenengan niku lho bagus. Sinten sing sanjang jenengan Elek. nggih. Nah, apa yo coba aku anggere petuk yoga kuwi. Sik kuwi rupamu kok elek Mas yoga kuwi cangkem elek-elek. Niku iri kali jenengan. Iri. Piye-piye? Iri. Iri. Nggih. Ngiri ya. Lah ngiri yo nyate yoga-yoga kuwi nyate ngiri yo kaya desa iki lho akeh wong ngiri biyen iki. Mergo kemakmurane masyarakat ki nganti do ngiri mula sok nek rejane jaman kene iki tak jenengake desa ngiri. Ngiri. Nggih, laras. Yo, bawa apa? Kula pengen bawane gerajakan niku lho. Yo, Adalah. gerajakan. Nggih, slendro nggih. Yo, lindro. Gerajakan. Lindro songo. Ya, gerajakan. Pripun? Ya, coba. Membiat mayone man. Cema tersuan. Ya. Suarane kan
biangan nyerang yai no swantara pianyu kulon konong wetan segera laran kidul alas angker hangkaliat liwat belambiangan belambiangan ojo takon seneng susah anti sangga Ya. tanah India gumelaring taman Sarinoswan toro pelambiangan gumelaring taman Sarinoswan toro pelambiangan gumelaring taman Sarinoswan toro dilajengaken ya Pak Ya, Kanda? oke. Langsung saja.
ampun, Mbak. Wah, tepuk tangan untuk Mbak Lintang Kairo. Mas mike kurang banter loh, Mas. Wah, suarane apik. Piye, Nduk? Mike medap-medap niki, wau banter iki jane. Wow. Mike Nggih. piye kurang banter? Wau medap-medap ngoten lho. Oh, pedot-pedot ngono. Cek. Oh, ya. Ngoten lho, Mas. Ya. Ya, makasih. Nggih, matur suwun. Ya, matur nuwun. Engko neh. Nggih. Saiki Mbak Heni. Wah. Mbak Heni Kusuma. Hani Kusuma. Saka Tulungagung. Jawa Timur. Iki kancane Lintang Kairo. Aku arep njaluk bajing loncat. Ya. Nggih niki langsung joget mboten nembang riyen. Ya nembang sikno aku nganggo bawa. Iso ta bawane? Ya, nek ora iso bawa ya langsung. Nggih, Pak niki saderengipun kula atur salam riyen nggih. Ya, salam sik karo piyayi-piyayi ing Ngiri. Heeh, sedaya warga desa pundi wau? Ngiri. Karangawen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kompak, mugi-mugi sing jawab salam utange ndang lunas nggih, Bu. Ya. Engko nek wis lunas nggih utang neh, Bu. Ngoten. Mugi-mugi sedaya sehat. Mugi-mugi sedaya diparingi rezeki kang kathah barokah. Nggih. Sing joko-joko ndang ketemu jodone. Sing rondo-rondo ndang ketemu Duda. Masa pengennya sing randa-randa iki pengen brandang. Brandang niku nganu, Pak. Apa aku wis mudeng aku. Napa? Nggih niku pokoke. Heeh, pokoke brandang iki pokoke Joko cilik ngono. Joko cilik niku brandang. Sanes anu jagung mletek-mletek nika. Ora. Kowe kuwi ya ndonga awakmu dhewe ndang entuk jodoh napa ora? Nggih, amin. Niki masih gendar niki napa pun oh dereng. Nggih niki langsung? Ya. Nah, nganggo bawa ora, Nduk? Ya nek langsung ya ora apa-apa, nek nganggo bawa ya ora apa-apa. Langsung mawon nggih. Ya langsung. Yo sarone, Mas. Ya. Ya larase pelok yo jaiponge, siapke. Ya. Bajing loncat. Kamyan sinden ki enek petingane dhewe-dhewe. Ana petingane dhewe-dhewe lho. Ya jenenge menungso kuwi ora ana sing sempurna, iki petingane nggon iki, petingane nggon iki, ngono kuwi ning dhewe-dhewe. Oh nggih, petingan niku napa to? Petingane iki anu penonjolannya. Oh, penonjolan. Ya. Petingan. Nek pomo kowe kuwi nek tak ingeti ngono nggon gerak ngono. Nggih. Ya. Ning ngono aku sinden kuwi ya nek sing bentuke ya gerak nggon tayub niku ya eneng. Nggih, sinten niku? Mbak Ika. Mbak Ika wau sing pundi? Sing kae. Lali. Mbak Marika sing tengah lho, Nduk. Oh, sing tengah Mbak Ika. Nggih. Sindene cantik-cantik. Cantik-cantik ngono. Sindene padang-padang kok ora cantik-cantik iki. Nggih, Ora jalan lah cantik. Wong dalange kowe bagus kok sindene ora cantik lho iki. Oh, ngoten. Oleh dalange bagus sindene kudu cantik. Ora. Ning cantik-cantik iki kaya kowe, kaya anu ngene iki nek masaku nek muni ngono kepenak. Anu monggo para sederek, ngene iki masaku ya penak lho. Masalah iki wonge wajahe ketok apik dadi wong ya nggih. Nek sing muni iki pemene pelem ki wis ketuwonan ngono ki masaku terus sing muni karepmu ngene iki. Karepmu nggih kali dibaten nggih. Monggo. Yo diaturke monggo Mas. Yo.
aduh abdi lepat narosan matur nuwun lho, Han. Inggih, sami-sami. Waduh. Niki sampun? Yo neh kowe karo Lintang Kairo ki dua-dua lagu-lagu ya. Ya. Saiki kowe nembang, mau tak ijek gerak. Saiki kowe nembang. Ninggal katresnan. Ya. Sapa? Hani Kusuma. Ya lho. Kek ngombe, boyo. Engko nek Lintang Kairo imbangono katresnanku. Wah, ya. Kowe ninggal katresnan ya. Nggih. Kowe tau tresna-tresnanan urung? Dereng. Urung. Dereng. Aja tresna-tresnanan sik. Lah napa? Mari mumet. Oh, ngeluh. Aku kuwi wis tau tresna-tresnanan karo wong kuwi mari mumet dasku malah. Niki yagen jenengan sing dereng tresna-tresnanan apa nggih wonten? Apa? Yagen jenengan sing dereng tresna-tresnanan. Enek kuwi sing anu kuwi sing rebab kuwi kukune dawu kuwi lho. Lah nggih. Ki mang tak suwawangi ndaraku lek garisan rada meketho tibae kowe kuku jempol to, Mas. Oh, kukune dawane semeter kuwi urung tresna-tresnanan. Iya. Nek wis tresna dikethok, Mas. Heeh, kuwi ya sarjana. Sarjana. Oh nggih. Luar biasa. Sing gender kuwi malah doktor kuwi UNS, Nduk. Sing gender iki Mas Joko kuwi doktor. Ya. Dokter Mas Joko. Ya, doktor di UNS Solo. Nggih. Mas engko aja mulai dhisik ya, Mas. Ya. Yo, diaturke ninggal katresnan dados. Nangis sakjroning atiku sawise sliramu ora krasa matur nuwun Pak aku kudu sambat karo sapa kang setya satu sampun. Ya, matur nuwun. Wah, oh terima kasih karo sapa kowe? Oh nggih terima kasih. Mas sinten wau? Ya. Om Rehan. Om Rehan iki tasih brondong, Bu, mbok menawi. Iya. Ingkang ngersakake brondong. Iya. Ya, matur nuwun ya Mbak Ani. Ya coba saiki Lintang Kairo. Ya. Malam ini juga
streaming, Nduk. Mbok streaming. Lewat saka channelmu. Heeh, Dalang Tengkleng New. Nggih, kalih menyapa teman-teman yang live streaming nggih. Wah, teman-teman, iki live streaming iki ana sing do ngersake lagu dari netizen iki lho. Nggih. Ya. Kersakaken lagu menapa? Ya coba iki tak macane. Sing dalu Pak Dalang Tengkleng kula Yadi Kutrit Drugan mantan Lurah Trobayan Kali Jambe Sragen. Nah, ngerti yo wau ngajak mayang teng Demak, tiwas aku ora melu jebule ana bintang tamu Lintang Kairo. Karo yo karo Mbak Hani ya. Wah, ya. Nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku. Ya. Nggih, siap. Kanca-kanca mantan lurah sak Sragen. Oh nggih. Nggih. Ning sakderenge niki kula nyuwun pangapunten. Apa? Menawi wonten kelentunipun kan Apa? sing ngriptakaken panjenengan to. Iya, ora Nggih. apa-apa, Nduk. Aku ki ora masalah. Kleru ki ora masalah, menungso ki ndek kekeliruan. Lah Ayo. nggih. Ki ane meneh Tarno Tania Wilujeng Dalu nderek monitor Mas Tengkleng nyuwun podang kuning kagem sedulur PDKT. PDKT ki mudeng urung Nduk. Pendekatan. Ora. Lah napa? Penggemar dalang ki Tengkleng. Oh alah. Ya. PDKT. Ya Penggemar PDKT. Dalang ki Tengkleng. Wah, sip niku. Ya, sedayanipun salam kagem Nduk Lintang Kairo dan nggih. Mbak Hani Kusuma. Nggih, terima kasih. Ya, dari saya Tarno Tania Jakarta. Wah, saking Jakarta nggih. Nggih. Yen meneh ngadinu nyuwun lagu masak kersane sampeyan ngadinu Pondok Wungu. Ya. Mas Ucok, ya Pak Dalang nyuwun lagu. Nah, ya kuwi Taman Juruk dan Imbang Ana Katresnanku kagem sedaya kemawon sing rawuh utawa ingkang online kula saking Bang Ucok Solo. Ya, matur nuwun. Siap. Ya, matur nuwun. Mandiri, putra mandiri. Pek kuatah sangat nggih. Wow, kene nganti saanku ngasak lengering. Ingin Lah, melupakanmu tapi cinta lagune Pak Tengkleng diumbulke dari saya putra mandiri Sragen. Oh ya. Oke. Ya, Imbang Ana Katresnanku ya, Nduk. Nggih, siap. Ya, kowe bawane Langsung kemawon nggih. ya langsung. Nggih. Ora apa-apa. Bawane Pak Tengkleng ora masalah. Bawane Pak Tengkleng Nggih, ya. panjenengan mawon nggih. Ya, bawane aku. Sing duwe lagu Nggih, Pak Tengkleng. Siap. Biyen diimbangi katresnane ngono karo wonge sik wis mati kok. Nggih, niku ceritane dos pundi to Lho kok pokoke saged dados diimbangi lagu. katresnane ngono lho. Oh, nggih. Oh, wonge yo wajahe ku mirip kaya kowe kuwi. Masa to Pak Dalang? Ya mirip kaya Cantik kowe. nggih berarti. Cantik. Kula kan cantik. Heeh, ning wonge wis ora enek saiki. Lah teng pundi? Anu, wonge wis rek meninggal. Oh, iya. Kena Covid. Pangapunten lho, Ya. Bapak Dalang. Monggo. Ya. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip rengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hati kurang bisa lali. Wah, elok sanget. Suwae tos wonten ing panjenengan niku. Wah kandhane kok piye. Aku ki gawe lagu pas bulan poso. Oh, bulan puasa. Ya. Saged terinspirasi ngoten nggih jenengan. Oh, karo wonge tak bayangke ngono. Lah, Saiki nggih. sore enek wujude ya kaya kowe kuwi ngono mbiyen. Oh, alah lah. Ning nggih. jek nom kowe wonge sarep. Wis tuwel. Ya nduk ya. Saben din langgam sik ya. Nggih, Ya. Diaturke monggo. Saben
piye katresnanmu mu ya aja ku oh nggih siap sing gawe iki aku anu doku aku ki nek koyo wonge piye katresnanmu ngono ya nane nano niki mongko Nimas katresnanku nggih ya mongko Nimas katresnanku bebasane tan bisa tinaku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Inden yo saderengipun matur sembah nun sanget nggih Bapak. Saking Bapak sinten menika wau? Mbak Ati. Oh, nggih matur suwun Mbak Ati. Ya, matur nuwun nggih Bu, ngono. Nggih matur sembah nun sanget Bu. Iya. Menika remen kalih lagune panjenengan makane kula disawer. Oh iya. Ya. Nyawer iki mergo kowe kuwi ketok cilik-cilik ngono lho. Nek wis gerang-gerang kae wis ora nyawer kok. Nano ya mongko Nimas katresnanku bebasane ana bisa tinaku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku matur nuwun ya Mbak Lintang. Nggih, sami-sami Pak Dalang. Mah, apa? Iki ana pamundutan. Heeh, iki ana pamundutan nduk saka Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Hardi. Ngersake apa? Duwite iki 200.000 ning 2 lagu. 200.000 2 lagu. Heeh. Siji ular kambang, sing siji kutut manggung. Ular kambang tak tibak kendang, kutut manggungnya triplek. Nah, oke, Mbak, kayak sinden-sinden kayak Mbak. Aku karo duit rasa seneng kok, nek karo uang aku malah seneng. Duit areng gua apa? Ya. Nah, triplek kok, tak ngomong triplek saya plek, Mbak triplek. Pripun Mas? Ya, kowe kok kutut manggungnya pilih slendro apa pelok barang? Lah napa? Nah, slendro ya. Nggih. Slendro menyuro. Nah, saiki anu endang sih ular kambange. Ya, ini endang. Ya. Nah, iki sinden-sinden sarjana kabeh. Anake do kuliah. Monggo. Oh, ngadeg. Oh ya, ngadeg dah. Ora apa dah. Wes, pokoke kon ngadeg pokoke ne. Masa ular kambang nggih ngadeg to, Bu? Mengke kloget-kloget kayak pripun. Janur gunung ukuran pun ndarap
nolong sae-sae dadose jolali lemas kowe gotong royong nyambut gawe Endang Purwanti. Iki mau Ulur Kambang wis diaturake. Saiki kutut manggung. Oh ya. Slendro menyura, Mbak Triplek. Mbak Limbo. Dalem. Bar lintang Kairo, bar Hani kok terus triplek apa ya ora? Ya ora apa-apa. Yung bocah karo mbok. Lan jenengan ya mboten pirsa to nek mereka itu saged kaya ngeten niku riyen sing ngajari sinten Mang Tangklet niku. Weh, piye? Niki lho, Dik Lintang Kario kali Hani niku iso jogetan kaya ngoten niku sing ngajari sinten Mang Tangklet. Woh, saya tak tekane. Mbak Lintang Kairo. Kowe iso jogetan ngono kuwi mbiyen sing ngajari sapa? Lintang napa Hani? Ya kowe karo Hani kowe sik. Kowe Tang. Piye, Mbak? Nek kula joget sing napa sing ngajari nggih Mbak Triplek menika. Oh, Triplek kuwi ya. Nggih, lek privat wau. Kula nyanyine sing ngajari nggih Mbak Triplek kok. Niku Mang Mirengke ngoten niku lho. Weh, ampun sia-sia kalih sing gerang ngoten niku. Yo, dadi aku yo ora ngerti kok Yohan kok. Mbak, mengke bagianku 200 lho ya. Ya beres, Nduk. Ya deh. Tibano anu anak buahe Triplek to kuwi. Nggih, lan jenengan nggih etok-etok lali, mbok yo ngelingi jaman ning Kalimantan. Wah ya.
Jaman kula jek imut-imute dieret-eret tekan Kalimantan numpak kapal sedina sewengi kampul-kampul dilakoni. Wis jek kelingan ta ya. Alah nggih nalika semanten panjenengan bar putus cinta mbuh karo sapa sing dijanjian. Wah, jaman Cik Nom ya. Nggih nih, tenan iki mau pakmu mbiyen ngono kuwi. Ning kapal Surakersa dahar, Surakersa siram, kur delek-delek karo cerita karo curhat plek. Heeh. Saiki tuwek sik ora iso ngono kuwi ya. Lah saksine Pak De Joko. Aduh, sing gender kuwi. Nggih, Pak De Joko niki ya Pak De Joko panjenengan. Oh, ada Jono. Wah. Nggih. Iya. Niki dalu niki jenengane dalang ampuh nomor 1 lho Mas saestu niki. Lah ngapa? Jeneng dalang sak Nusantara niki to, sing penggendare niku dokter namung jenengan lho niku. Nggih, tenan to. Lho saestu niku. Iya, ya. Pengendar dokter ya mungkin ada ya. Nggih, panjenengan kirang napa? Kebejane kirang napa kok saya golek. Aduh, ya. Ya, liyane aku rene yang dokter kok genderen ku rene. Kula salut kalih Mas Joko Daryanto. Niku rencang kula nalika S1 riyen. Oh, ngono ya. Kowe S2 ya? Nggih, lah S2 ne kula sareng kalih adike Mas Joko. Oh ya. Nggih. S2. Saiki Mbak Tripek S2. Nggih. Yo. Coba menyurone. Boten sah dimirengke nggih, kutut tuwek iki wis rapat apik. Iyalah, ya ora apa-apa. Coba. Ya. Pamundutane Pak Lurah kok. Iya. Ndang. Ya. Teko ngarep meneh piye. Lah nggih Pak lurus to, Mas? Lah. Ya.
Kempul Jon. Kong. Iya. Kang. Kang. Iya. Gong 6. Mangga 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 Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah mesam-mesem nggih nggih Mbak. Mangga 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 rawuhipun para tamu Ya. Nanonan Pakai